Mbak Elisa or karo Salaso. Maju meneng Mbak. Lah iki sindenku sing lagi spiral ya iki no, viral. Viral. Heeh, viral. Ya. Nggih, sugeng dalu Pak Seno. Sugeng dalu. Sehat nggih Pak, dilujan sedaya. Alhamdulillah. Rasa dijawab tak alhamdulillah dhewe. Lah ya wilujeng sedaya ki sedo batin amin. Amin. Nggih. Mugi-mugi tansah sehat, wayangan terus nggih sehat nggih Pak. Amin. Pokoke kowe berusaha supaya ndonga ben corona ki ndang minggat saka Indonesia kene. Iya. Nggih, kedah ndonga tapi nggih kedah napa prihatin sama harus konsentrasi untuk menghindari Pak. Nggak bisa disepelekan, tetap nggak bisa. Soalnya kan ning kene ra duwe peralatan canggih koyo Eropa, Cina ngono. Wah iya. Nah dulu Eropa juga gitu, juga menyepelekan, tapi sekarang nggak bisa ngikutin caranya Wuhan. Wuhan udah berhasil, Eropa ngikutin. Nah kita juga harus waspada. Waduh. Waspada. Nggih, ta iso disepelekan. Nek jane iki pancen bakteri kuwi iki gampang mati. Nggih, saged gampang mati. Ngaton diombeni wedang panas terus, ya. Iya. Nek ora mati yo adus wedang panas. Iya. Ora mengkari mbubuti. Ha iya. Nggih. Kaya pitik. Apa? Kaya pitik. Pitik. Pitik kaya pitik kari mbubuti. Arep nembang apa sak kowe? Nggih, kula nembang imbang ana katresnanku mawon. Imbang ana karyane? Karyane Susilo Tengkleng, Pak Susilo Tengkleng. Pak Susilo Tengkleng, ora tengkleng. Nggih. Tengkleng. Pak Susilo Tengkleng. Nah, aja tengkleng. Nek tengkleng ki ngene iki sikile dakat siji terus ngene iki tengkleng. Oh niku ngaten niku kados gareng niku tengkleng. Iya. Imbang ana katresnanmu. Ya coba dibawani pancen. Nggih. Bocah cerdas kok iki no. Iya. Saiki wis kulino melu dalang-dalang liyane kuwi. Iya. Mula pancen ya wis tak bebaske. Kamu itu ya terbang sana. Ora mung ngetutke aku terus nek ana sing ngejak gelem mangkat. Lah mangke nek bareng anu sama barengan sama bapak, udah saya tinggal aja nggak apa-apa. Aku tak ngorbitke sing guru-guru terorbit kuwi. Oh iya. Ngono ya. Nggih, tapi nggih kula nggih apa jenenge nek iki gula wentah. Gulung komeng. Gulung kominge nggih wonten mriki. Kok manut to kowe? Lah kan gurune jenengan Guling gula wentah. Nggih, niku kan wonten mriki. Dadine nggih kula piye carane nggih tetep ngabekti katur Paseno ingkang minulya jagat. Mau disebut sapa Pak Lurah? Pak saya sinten? Sapa? Haji Seno Nugroho. Haji saka ngendi kok? Mangkat tekan kono durung. Ya mbok nggo wangun-wangun ki nabung, Pak. Wah, apike nek ana wong nyebut ngono iku iki mengamini. Amin. Iya tak amini ning yo piye carane ngono lho, wis gleleng tanggapan ben bengi ora haji-haji. Aku ki soalnya ngene lho, Sang. Ngono piye? Ada beberapa pendapat ya. Haji kuwi iki ora gampang. Ya, nek wis iso resik njaba jerone ya wis menep, atine wis ora kegiwang babagan kadunyan. Lah kuwi niat munggah haji. Ya. Aja tumen duwe dhuwit iso munggah haji terus munggah haji mongko Al-Fatihah ro ngapal. Oke sing kaya ngono kuwi. Oh, mboten. Kedahe nggih. Kudu sing menep tenan. Aku wis nindakake 5 wektu. Wis ora kegiwang weruh wong kaya kowe iki wis ora pengen. Tenane. Lho, tenan. Lah kuwi wajib aku munggah haji. Nek urung percuma aku tekan saka kono suci bali nang Indonesia aku dak kumat meneh ndak ada gunane. Ndak ana gunane. Berarti rumangsa nek isih reget ya, Pak. Isih takoni aku isih reget. Aku weruh duit sih pengen. Ha iya aku teko pas poso-poso ya mangan kok. Dijam mangan malah aku ya. Sing salah sapa? Aku dadak lambemu ngene. Kowe teko wis jam 4 kae. Zaman semono skripsi no. Iya. Zaman semono skripsi nulis tentang aku kok teko jam 4 ki, Pak. Sini, Pak, nunggu maghrib karo wedangan. Oke, aku yo. Tak gawake donat yo dimental. Aku metu aku ning ndak iki.
Ndak seneni ya wedi to. Ora. Ning tresna. Iya. Ayo imbangono katresnanmu. Nggih, tapi niki pawone saking Pak Mantep mon nggih. Sing saking Pak Mantep kan, Pak Mantep kalih Pak Susilo Tengkleng. Ayo. Ben ketemu. Manahin keteman bawane Pak Mantep lagune Mas Tengkleng. Okay. Nah, berarti iki lagu ciptaane Mantep Su Tengkleng. Mantep Su Tengkleng. Gerak misuh. Iya. Ngono ya Mas. Wah ning kae-kae piyayi tenan kok nyenengke pepundhenku Karang Pandan kae. Iya. Karo sapa-sapa ngaku anak kabeh. Ngono ya. Aku mbiyen ki meh putus asa, ora gelem mayang. Oh iya to. Tahu sejarah iku. Pun ate-ate niku. Tahu mergane apa? Ora kok pamer, ora kok umuk aku nderek Pak Bono, Blasio Subono wi saka STSI ning Belanda. Waduh. Kena hawa dingin ki tenggorok aku rusak. Aku nek suluk ki misale kan ngono kuwi ora iso tak gawe, keder nganti aku moh mayang. Sing membangkitkan semangatku ya beliau. Pak Mantep. Saiki ngene. Mayang ki ora butuh suluk. Mayang kuwi ya menonjolkan sanggit ya iso, kowe menonjolkan kelelemu gejo lucu ya iso. Dadi iso ora kudu suarane apik. Oh nggih, niat tekan semene iki biarlah suaraku mari kok ya dilalahno. Iya, ngono ya dadi panjenengane ya pancen berperan besar terhadapku. Oh iya. Gusti Benowo kae ya iya, kae Gusti aku kena gula kae Gusti Benowo ya mara ning omahku. Kula kenging gula Gusti. Lah pripun? Nah niki pun mboten iso pripun-pripun. Niki kula sukani obat. Panjenengane iki piyayi lho. Iya merakyat. Nek Yojo Gusti Yuda, nek Solo Gusti Benowo. Ki karo rakyate sambunge apik banget no. Iya, ora kemratu-ratu, ora kaya rumangsa didadekke piyai luhur ning padha gojek ya ora apa-apa. Oh, ngono ya. Ning arang-arang kei dhuwit. Arang-arang ngekei dhuwit, kula baleni Gusti. Iya. Saiki wis ketok pinter macak no. Iya. Biyen dek pertama kali nyinden yo rambutnya iki dihespray ora lurus malah jegrak kok. Soalnya brendel. Ah iya, yo angel di ini nggak bisa disisir Pak. Yo ditrateni ya. Ya ngarep kene iki nek wong wedok belungan kan disemprot terus dundurke iso rapi. Nek ngene Risa ora malah ngadeg. Sisire tugel ya Pak malah. Iya, yo bocah ora getih Jawa asli mula ya saiki gelungan wis demes. Demes ya wis cantik. Wis ketok ya mung kurang lemu sih. Gene ngakoni. Gene ngakoni nek aku cantik. Aku iki biyen ngakoni kowe cantik lho, Sa. Nah, ngono lho. Lho, kowe iki piye to? Ora krasa kok senengan. Sindenku kuwi kabeh ayu. Iya. Nek elek didupak. Piye? Nek elek didupak. Ngreget. Iya. Termaneka desu mandeng. Ayo, nadane. Oke.
senadyan hemong sedelo nambani sesameng ati. Matur sembah nuwun. Ya, pamundutan iki mau pas ana wong WA nyuwun nimbang ana katresnanmu saka Semarang. Sinten, Pak? Ora ana jenenge mengko tulisan nomor ya. Oke. Ya wis ora mokal. Iya iki ya disiarkan langsung streaming no. Ya. Kathah ya sing streaming 21.000 sementara. Nggih, Ya, Jalang sing Sena padha wonten. Sanggar Cemara wonten iki. Ana. Nggih wonten Mas Kentung niku. Oh, aku malah hafal kan. Hafal aku. Kabeh tak cedhaki ya angger jomblo. Piye? Angger jomblo tak cedhaki, Pak. Wah, ya ndek bojo kok ndek bojo jomblo. Iya. Maksudnya jomblo ki ra duwe pasangan. Kan padha aku ya ora duwe pasangan. Ya gek golek selak tuwa. Lah ngopone tuwa? Ah, anak dipangan wis ana. Mangga. Saben dina mongamon jroning sepi samon dolan prasetyanku terbenang jiwa lan ragaku. Menika wau impang ana katresnanku Pak Seno. Ya, luar biasa. Ya, panjen ya bocah pinter dadine ya. Nembang barang ya apik. Lah iya. Ini ora tak kukup ya ming mbuh no. Iya. Paling neng perapatan kae bingungi nyatane saiki S2. S2 liragat ya saka nyinden iki. Oh. S2 liragat saka nyinden bareng nyinden wis payu terus saya mau sekolah lagi Pak, silakan. Sesuk iki takon sekolah S3. Ya ngono ya. Men dadi satu-satunya sinden sing bergelar doktor. Wah. Doktor Elisa. Nyinden mingan. Ha ya wis ora apa-apa karang ya ragate ya akeh lek gelar doktor ki. Mulai iki lagi nyelengi no. Iya. Ya kowe iki ngragati Arasudi. Kowe angke kon kowe iki aja kok ngragati sinden. Iuran wiyaga lara emoh. Salahe kok dadak masuk angin barang aneh-aneh. Sehate kepenak kok dadak do masuk angin. Iya. Enak. Ya, dibuka nganggo swasana kuwi. Sing nyekar sapa? Sing nyekar saka Mbak Ria tekan Mbak Prastiwi. Oh iya. Karo engko ben supaya ana mbok menawa ana pamuritan saka panitia utawa penjari Bapak Lurah utawa ingkang kagungan anu griya sing kanggonan iki no. Iya, saka masyarakat saka njelok cepoko kene ya. Mbak Ria. Asli saka Mbayat ning saiki lenggahe neng Condong Catur. Iya. Dipek karo Piai Condong Catur. Lah iya wong manggone ning Condong Catur kok dipek karo wong Bogor ya ora ono. Lah aku ditakon apik-apik kok kowe iki wis wangsulan sengak. Mangga. Neno, mangga Mbak Ria. Ya nuwun ngapura ya nek aku ki karang dalang rada ra duwe dadi kendhange saka Mika. Ya ora apa. Cili cacek. Ya jejere. Sapa jejere? Mbak Aprilia. Ya saka Magetan. Oh iya. Adoh-adoh sindene. Aku wis ra wani ngejak sinden Yojo kok no. Ya. Maja
serak. Ha iya. Jejere sapa iki mau? Mbak Elisa Orkaros Alarso. Oh iki to sinden Elisa iki. Heeh. Nomor 3 saka aku iki Mbak Elisa. Ya. Jejere, monggo Mbak. Sapa kuwi ora ketok raine kuwi? Oh. Mbak Compe. Iya. Kayak sapa sing sing pesen jahe kae sapa kae Dik? Sarwi. Sarwi. Ya, jejere meneh Mbak Tatin. Wah iya iki sing sering gawe horeg. Ayo semono diglundhungke ra iso horeg. Iya, mangga. Panas. Panas. Udan. Ayo, parian. Ya. Neng. Ya. Allah wis suwi mesti mikir. Dusun Jelok. Desa Jelok. Kecamatan Cepogo, Kabupaten Boyolali. Sora. Kowe kok malah mendono. Kula ta, Pak? Ha iya jatahe kowe kok. Kula tak kira urut sing mriku. Urut apa? Urut ya ora mari kok. Kale ngurut salah kok. Heeh, wis yo. Kudune medun kok munggah ayo. Ya. Ana talok. Wah. Terus abang warnane. Mugi warga njelok lancar rezekine. Nah, digeret-geret mrene saka Mbak Ria. Ya. Mbok mau Ria sike. Nek aku dendam kok karo Tatin ya. Iya. Ya mangga. Aku melok. Apa? Melok. Melu. Hah? Melu. Oh, melu. Maksudnya niku lho. Oh, tak kira nek melon. Oh. Melane pundi? Kuwi. Kuwi kok ora mengo. Ayo, aku melok. Neng Mali Kukun. Warga njelok. Mugi guyub rukun. Apik iki yo tak kon parikan kabeh iki jejere. Ya. Mbak Aprilia. Ya. Lahire mesti bulan April. Oh. Mei ana iki mesti bulan Mei. Heeh. Juni iki mesti bulan Juni. Juliah mesti bulan Juni. Pokoke wong iki wong wedok ya anggere jenenge manut sasi iki jenenge sasine laire kuwi. Oh. Nek September ya Septinem. Heeh. Sapa Septinem apa Sapiteng? Heeh. Ayo. Ana kodhok. Cacahe selawe. Warga jelek. Sehat sedayane. Jejere ayo sak kowe. Ora sak gedabikan koyo ngono kuwi. Mikir set ngono kowe. S2 kok mikir parikan kok dadak sirahe tekan mburi barang. Aku iki Kang Senan Rupa Joko. Ngapa? Mengko rampungan wayangan arep ketemu. Oh. Aku sing do sehat-sehat kok milih Joko.
ngrisung-ngrisung ngono kok. Ayo. Aku rapati semok. Neng seneng goyang-goyangan. Wah, lah iki terus. Mugi-mugi warga pundi jelok bebas virus corona lan lumintu ing Karaharjan. Amin, apik kowe. Bidano apa jenenge apa pikiranmu selangkah lebih maju dari teman-teman sinden. Iya. Ayo, Compe. Jeneng kok Compe. Tak takoni asmane sinten, Mbak? Compe. Oh nggih. Aku Cungtit, aku ngono. Kulo gawane cong wedhut, Pak. Apa? Aja ana dalang cong waidut kasih mayang awan mau dalange cong waidut. Wis tau ngerti mayang cong waidut lho? Urung. Wis sampe rasa ngerti. Oh iya. Yo. Ayo, Cek. Pakai rok. Wah, iki pakai rok Wirunya 6. birunya 6. Warga jelek. Bagya mulya mure tentrem. Amin. Ayo dilewati, Tatin dilewati. Ayo. Iya. Bengok-bengok. Bengok-bengok. Manuke mabuk. Manuke mabuk. Mbak wis nengno wae ora bali dhewe. Terus warga Wae desa jelek. heeh. Tansah subur makmur. Nah, pe arepa mabur kae ning iso gawe subur makmur. Iya. Jejere sapa Mbak Ani? Iya. Nggih. Tangi esuk Esok mangkat subuhan. mangkat subuhan. Mugi warga jelek tansah pinaringan Karaharjan. Ya, apik jejere. Engko rak sing pinggir dhewe kentekan ukara. Ra iso parikan glundungke. Iya. Ayo. Jangan tahu Dicampuri tempe bosok. wah wis enak nang kono kuwi. Terus Mugi tansah rahayu sedaya warga jelek. tempe bosok dadi njelok. Iya. Ayo yuk, terakhir yuk. Oh, aja manut gustine. Kudu duwe ide dhewe. Ampun diwarai Gusti kok buka katon. Engko mun buka dhewe. Ayo. Ayo yo guys dengan. Aku disogok. Lho, tegese iki disogok duit ngono lho. Terus Ya ora ya Pak. wis. Nganggo kayu. Terus Mugi desa jelek. heeh. Saya maju. Wah, ya pinter. Ya, bacute sapa Mbak Ayu? Neno, monggo. Panas udan panas aling-aling caping gunung. Nah, karang caping gunung ki nek penak ki ya ayu kuwi, aja pindah-pindah. Ya berarti sinden telu sing anu Ahnik karo Neti karo Prastiwi iki anu wae girong. Misowa. Anu wae. Yo guys. Iya. Ayo. Ya telu. Tak hitungi. Ya. 1, 2, 3 ya. Misowan
Wes yo nadyan wadon sarta ora nyambut gawe sing telu kae njur kon ngopo makan gaji buta ora engko ana dingu nek pas ndangdut caping gunung sing girong wong telu kuwi prastiki engko mengkane muni heeh nah ya ora apik Mane banyu ya
nuwun Pak. Iya.